desa ana kutha uga mapan alam nuswantara seniwati lan seniwat ngalor ngidul bingung ra ana tanggapan iki lakon ganjaran muga-muga ada perhatian tian lali janjine sing dadi akile piye solusine apa lali apa ra kelingan biyen janji selalu bergandengan gentak gantung tantang rekoso gara-gara nampa rokok rong adah dadi kaya ngene aku wah malah kesiksa aku Wis nampa rokok aku wis nampa napa rokok? kakek iki terus jebul kok disiksa kaya ngene iki Lanjut ning wae. becik apik iki Merasa kesukaan. Alhamdulillah. apik Ayo nyuwun marang kowe virus corona musnah lumaing bumi Allahumma amin warga Indonesia kemaripan karto lan raharjo salam hormat salam persatuan dan kesatuan muda